bay vào phần đất đúng đúng quay ba xin nó kính tắt đúng đúng giờ khé sạc quạt bây giờ guitar này kia đi sao mà bữa gặp guitar cả ta gửi đấy ta anh nó phải chơi nghe chơi nè bữa nè quay bữa ta gửi ý kia sẽ một thành kia cũ lâu rồi sinh tunggu keseruannya jadinya jadi apa aduh Bim salah Bim jadi apa bro aduh bro gatel bro bro gatel bro delok gitar ayam delok no kena apa ayo pedot iya pedot kono apa-apa oh iki lo kendung kalo guys kendung delok ya delok ya guys. Oh, kayak coba ntar nek iki kan kancane bender. Wes ayo. Ayo kita nyilek HP. Kamu nyilek HP. Nyilek kita. Oke, oh, guys, kita berangkat. Nah, ayo. Ya, guys, kita akan menyilek gitar aku ke situ. Ke pelaminan aku, pelaminan aku. Kenapa? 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 Wah, lah yo, kok sego sithik kok ora oleh. Ora oleh, iki rambut anyar. Lah rambut anyar. Pasang gile jebret. Ha, dadale sing nyoting. Ndak. Coba teh ku eksperimen man kene ambe. Ndak enak ya. Enak le. Eksperimen dhewe ngene iki. Dhewe sing aduh. Eksperimen. Ambe malah sangte. Eksperimen cara membuat eksperimen cekok kapas tuh. Oke guys, iki padha anggah jawab. Oke, gak wani. Apa njaluk mangan Mbah Jabli. Badhe menyang Mbah. Wah. Wani wani. Ayo karo aku ya. Pak men sing wani. Sing ngaruh dalam. Mbah. Arifin nang omah pura. Apa nyilek gitar? Hah? Nyilek gitar. Pino. Pak no, Mbah. Mohan. Halo. Ora. Ambek. Nangis ki lo jumbe. Iki ya, guys. Lho, apa? Han mah ambek kowe han ambek Pino gelem. Duduk kene lo, duduk kene. Hani, Hani penganiayaan guys iki guys. Mau gendong no monyong. Oh menang terus Hani goblok guys ora kotak. Ora kotak. Mencok mencok. Hei nyo. Delok ning kaca ya. Oh guys aduh no harus. Ya, ana drop dia hope nek mung kitab. Itu cacah paling. Kan rene-rene jo. Mas HP sing dhewe ora. Lah apa Mas? Aku gak wani, Mbah. Takoki ngramal apa-apa. Aku gak wani aku. Kok gak wani? Ya Mas HP iki. Takoki ngramal apa-apa Mas. Mas. Mau pinjam gitar ke enek oh. Mboten enten iki. Tiga cacah iki. Mboten enten. Marai ngene pake nganu buah kendo kabeh raroh aku. Nangis kendo ya. Ayo kene Mas Ape mek apa Mas teko inyo. Mas Ape mek apa Mas? Mulak drakor. Main catur. Mas ayo. Main catur. Kas. Aku ngeramal Mas. Coba dewe nang ndi? Kamu sekali. Ayo saya. Ya eting cok. Aku tak gendong, Mbak. Tak gendong aku. Nang? Mau ngitar, mau ngitar. Ngapa nang? Baaaah, ilu badara. Ayo. Bantuk rambutnya gue siram. Betapa? Mas ayo, gitar ke enak guys. Kita mulih nek. Perumun lagi. Gak masuk mulih nek, Mas Arifin juga enak wong. Yuk bah. Wongnya matung. Gitarnya juga enak, tiga bocah. Jajar lo gendong. Ini kira tak tempangin kono. Jajar ayo. Eh gelem ae, Mbah. Tempangin kono. Mas, Mbah. Warahnya. Mbah.
aku mes aku mati lili monyo iki gak mau masuk ah apa to awak ya enggak piye gede ya pak duduk sini dek ngono ayo ayo mandi mule ya pak ya rapat ja tenan ora ayo tenan ora ayo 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 rapa melo ayo rapa melo panas-panas sih melo rapa kebuk kayak apa kan kayak gedang kayak gedang pak senang ada gedang oke Arifin nih Mas Arifin Mas Arifin penyelek kembarane. Wah, nganu ngati. Dicoba kancane. Apa nyeluk? Apa nyeluk kape, Mbak? Oh, nyala. Ya ya kok iki sotengan. Sotengan. Untung mari. Apa bohong nang ngene? Wei. Neng mama apa buk kayak apa? Lanjutan. Ya guys, wis tekan omah, wis dek mau wis patok jeneng. Rapa wis entek gedang. Ya wis entek. Rapa. Pa? Pa? Eh. Kaluwa. Ba. Ba. Wong dhewe nangis, guys. Ba. Mbok apakno nyu? Iki omong tak apa. Aku iki kok gedang kok. Terusan Loyo. Seneng anem kan? Mangan yo. Seneng anem kan ngepreng anu, ngepreng rapa kowe seneng anu. Ki delok guys, rapa nangis ki mang dianu monyo. Wah, mongke ngantuk, guys. Dadah. Dadah. Mantuk. Hei, dadah. Ibu cah. Ibu cah kok. Kowe marahe ndek mang pura-pura ngene. Terus mongke dadine melok. Oh, kalau cerita teh. Wah, dadah. Oi, eta. Kecak nak ta, Bro, Bro. Aduh, tanganku buk siliti, buk jungoi. Sekolah ra tau lewane pe pramuka. Ya, liane pe pramuka iko liane. Ki mangki rapat dijalane, guys. Kalau bahasa mes kalau wong syuting. Wong ape ning ndi? Wong ape ning ndi? Jumat berkah ketok. Amin teko. Kulo-kulo ning mana? Iku ya, mangke. Tekan kono. Terus Mas Arifin geenek. Terus ditarik kon mlebu omah. Kon mlebu ndelok kamar Mas Arifin aku ya wedi. Emek sapa? Dedekne sapa Mas Afi. Mas Afi Sina. Main. Apa Mas Afi apa? Mas Afi Sina. Sina. Sina ya apa? Jenenge wonge. Wonge lagi main catur ya nyoy. Ditekoki. Catur terus main catur HP. Ora catur ki de Pak. Dan kita rekwi tiga enek tiga kancane jadi song jadi belum beruntung ya guys ya ngono belum beruntung sesuk nek menawa utare enek jenenge enek kok tak nyilek enek guys nyilek ngene marane diputar dhewe ya kurang beneran ngono ki bertinggo di celehna sing ape Janune kuwi lho lele senare kendho. Kendho. Lah, lha kok gak iso nyeteli? Da yo, kok seteli piye? Tak setel ngene yo pedhot kabeh.
nyetel iki dang ngene. Nyetel iki yo dhuwure dianu. Daya nyetel di kene kok ngene cabe. Maksud nyetel di ngene. Jreng iki jenenge genjreng bocap lho. Jalan flu sampur jalan rumah. Sampur omah. Jangan lupa di subscribe, di like, jangan like, komen dan share apa jalan bisa sebanyak banyaknya di bawah iklannya aja di situ biar aku sebayaran. Sengaki, gitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.